perjurangan nang ngisor kali. Iya Mbak, sudah jurang cukup terjal. Simpangan motor kayak minggir-minggir kok. Monggo. Bisa ora, Mas? Minggir-minggir, Bang. Dia lek man kae? Anu ya Mas, lihat to ta? Lihat ya? Iya. Wajahnya makanya kayak familiar kan, Mbak. Iya. Burine. Terus Taruh bapak ya. Masih jauh. Jalan ini wis rusak. Jadi geragalan. Tapi pemandangannya ya hutan asri. Oh, betul. penghuni para caleg-caleg. Hah? Penghuninya caleg-caleg. Iya, kuwi alasin kayak ngono keren kuwi. Nanti mari-mari sampai situ ya. Oh, kayak longsor no ga? Hah? Bekas. Iya, kayak bekas longsor ya. Tapi ini ngalas ya. Iya. Tapi kan nenek potensi longsor. Wah, kuwi jurang cukup terjal. Bawah. Oh, ono kayak. Kayak ekstrim lah. Tanaman tapi hijau-hijau. Cukup bisa coklat asik entul. Gone anu rono ya, Mas? Kuwi lho ngarepe munggah. Lah yang gone lek mana? Ngene Pak. Heeh. Lha iki sapa? Nur iki. Iki mewah. Setengah lah. Video angel stabil iki goyang-goyang kok. Jalannya wis rusak banget. Nek kayu kayak kali ngisor. Nek nggih selulup. Ini kegiatan hiking iki kena iki. Iya kah? Ini nggih hiking kan kena iki. Leh, mulai kan rusak Mas. Aduh, wae. Betul berjuang kok. Betul. Aduh, wong seriusan. Meteng. Meteng. Tapi enek bojone kan? Yo enak. Ngawur. Ya kan memastikan tok. Saiki kan akeh bocah meteng ora enek bojone kok. Kasus ora jelas. Kurang. Orang tua jadi kerja di sepekan biyen. Oh. Mai iki lho. Bojone mah iki. Iya. Oke, munggah ekstrim iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong.
ekstrim. Kayak teguh kayak ngono, wis kenal kayak Mas. Mesti Letelan. iki dalan yo rusak, naikong. Sing arep nggone Mas teguh iki sik. Nyeklek. Konduran Iki lera sopir wong kene ya wis angkat tangan iki. Untungnya wong asli kene sing nyopir. Renek gini iki ngawur iki. Apa? Mangkate. Yuk kandune renek iki. Ora makan sokono. Ora iso wis gak kedetek ning aplikasi. Sok apa enek ngawur ngene iki. Ini enak kali kok dolanan. Wah, saya merekam jalan aku. Iki nyeweklek iki ane iki. Kan lumayan Mas, kan ekstrim. Lumayan gitu tadi. Iya. Gampang. Ngomong. Tapi sinyal enak gini kan. Iya. Ini nyeweklek super nyeklek. Oh iya bener. Bismillah. Ini orang ngaku metik lek. Ya. Ya ngono kuwi. Ora nek penghalang jelas kono jan wis. Dum. Seneng ya, Bro. Dum wes. Ngono kae dalan. Iki medun, lah yang kamera ya ora kepatek ekstrim. Lek ngalami ya rada Assalamualaikum warahmatullahi. ini. Ini berbi. Oh. Ini iki nggone makam. Jalannya mau unggah, tapi raketok lah yang kamera ini. Ini sebetulnya naik cukup curam. Kono nih ya, jurang. Lapangan itu Malah naik lagi. Ini naik lagi. Ini ki standarnya rata tapi Kita pada sini masak bapak. kono mau tuh ini Mbak. Enak motor kayak nih sesek. Derek nih. Ini ekstrim. Tapi ya nek omah yang kono kuwi. Wih kira sido omahe tapi. Ewange lunga apa piye, Mbak? Oh iki sing sekolahane kono kuwi ya. Iki wis munggah nggone Mak Irah kae to. Tapi dhuwur kuwi, Mas. Super Ini super ekstrim. Super ekstrim iki munggahe sing ngarepe Mak Irah kae lho. Sekian laporan selesai ini karena sudah mau parkir.
Ya wis. Terus ditunggu kayak. Kowe jalan iki. Aduh, mak kan kono kuwe. Wis dicegah menit juga ya. Wis ditunggu si menik. Oh, yang kene kae.